berbunga semua ini teman-teman. Iya, nah. Kembang apa iki? Jenenge. Apa citra India sing etan dhewe iki apa sing tengah iki ya? Dari antam. Iki apa rata bali iki ya? Iki tunggal. Kudu. Iya. Godhonge ora podo. Ora kae sih. Nih. Iki citra India iki. Iki lho lek sing iki apa sing iku? Isi nyambung kowe apa antam? Mbok kok antuk teko epang. Wis dadi ngene. Oh, sing ditempakne motor kae. Iya. Mbek kae. Ya iki teko etan kabeh iki teko, Pak. Iki sambungan. Lha iki ana loro iki. Telu yo. Telu. Heeh. Ya iya iki pote iki. Oh, iki lho iki gak padha. Gak padha yo telu. Mbak ki motor. Kok ana rada peni bapakne. Iya, anjen ning kanu wong ini ngomah iku. Ya wis tuwek iku. Ya wis tuwek. Rada tuwek iku rontok iku wis waya dirontok. Kok mbale kaya ngono. Sampe arek di godhong. Ngene iki biasane arek-arek godhonge diguntingi. Ndi, diguntingi. Ya godhonge ngene diguntingi dilongi nek karek kembuang tok nek karek dididik ngene godhong. Ngene iki. Heeh. Ya mana setrumpe tak. Tapi saiki aku seneng tenan iki. Heeh. Pirang-pirang iki. Apa rupo kembang ya, Pak? Aku jangan nang kono. Heeh. Kewas-wasan seneng iki. Ayam sih masih salah sepi banget. Iya. Hiburan. Ya saya ora tau main iki, tak opo ini, tak rambat-rambatne. Bagus. Mulu gedang iki.